siap. Yuk, mandek. Ye. Yeah. Ya. Grek. Tambahan. Terus. I. Bro, langsung mau? Si. Ya, saya ada kayak rokok. Sebaik gas dulu. Ayo, mulai ketutul lah. Ayo. Ji, ro, lu. I. G. M. Iki bocah beci. I. B. M. Iki bocah beci. Wes. Ini aja nih. Iya, iku ngono ne sing sing ewo. Ya, tepungku melok nanduk. Eh, enggak ana kok. Masa direkam ku anu. Nah. Kok antar anu.